Togok wonten dawuh bilung kanten Jawa kowe do tak ajake mrene Togok. Iye. Togok karo bilung maju mrene kok. Iye. Bakal ana pitakunan kang kudu tok jawab. Panjenengan kok nututi kula Koko Prabu? Kula mboten mentala yen yai tindak piyambak kepeksa badhe kula awat-awati. Yen boten kula awat-awati awit ing wewengkon Ngendro Prasta menika ngutuk watosi. Wah panjen gustimu gemati tenan. Nandi ndi meniki diawal, nandi ndi diawal. Sengkaran yo ngono kuwi sing apik iki aku do. Rukun. Mula kena diarani sayur rukun. Loro-loro tunggal kuwi. Ayo iya. Rangge ta? Iya. Ten ayu. Iya, nangke nek penyang tindak kudu diawat-awati. Nek penyang make leno ngawat-awati wong liya. Eh selekat. Ayo ta? Bu. Ora dene lambe mule masak kok elek. Eh wong kok jenenge kaya disiksa 3 jam setengah ora oleh udut. Tak ewangi nyolong-nyolong. Aja nek ora oleh ya ngobong tendang ora. Agek gustime priatin siji dimatmut matmut. Ngantek sindek ora ngrasak. Pan apanya iki? Wis latihan ora udut dadan kuwi mbok ya. Anggo mele-mele. Mele-mele dengkulmu melotot. Pawis suwe paling tunggu kene. Lampun pun ket wae. Ora karu-karuan. Eh ya idep-idep prihatin. Nek wong prihatin kok ajekan. Wah, payah tenan. Nek jane nggawa udut beto. Aku lintengno. Rati ini kau ngelinteng ke ane wong kaki gelem 10-500 kok. Tak kandani Togok pripun. Waduh tak cerai-cerai tak meraketake. Nggih. Aku arep takon jan-jane mono. Yen putra ratu-ratu ngendi, yen putra pendhita-pendhita ngendi? Bocah sing kanggonan wahyu kuwi sapa Togok? Wong niku nek pancen bejo uripe pun kena diarani kanggonan wahyu. Lah kantun wahyune wahyu napa? Ngaten. Padane kados bilung niku wujude kaya menthek. Ning kanggonan wahyu dianggep karo wong pirang-pirang nek bilung niku dadi mustikaning wong. Padane kaya kula. Ayo tolong. Ayo. Ing atasipun kula menika janipun nggih penyang prisa piyambak. Udo wedananipun kula. Ewa semanten wonten wewengkon ing griya kula ngriki. Punipun sinebataken Ki Lurah. Amargi kula panjen kanggunan wahyuning lurah mengkono. Niku Togok. Ya syukur Togok nek panjen kowe bisa kewahyon. Nggih. Ane Togok kewahyon lah kementus. Ngasing ora-ora to. Ngunake wong kok kementus. Ngapa guyu-guyu? Hehehe.
Kowe iki jengengesan iki ngopo, Lum? Ngene iki ngguyu Kang Togok niki. Ki Lurah Catugoro. Saat ini saya mendele, saya tua-tua. Nek gawe wong kok mendele sih. Aja omong-omong lho. Tak tendang bablas. Lho iki Togok kok. Lah iya. Togok niku. Jagat kumun. Heeh, kok kowe rabi, wah. Omong-omong seleng. Pira ngoneke celeng. Awong kok dadine karo aku ketok kaya tuwa aku tak rasake iki. Ora omong. Malah anger bilung sing cerak kula niku cok semelang niku cok lambene cok ndledek. Ya gumun ngono wong kok ngono kok ya. Wah, kamane ampun gugu bilung. Menika kula baleni malih sing kangunan wayu kantun wayune wayu napa. Yen wayu kraton menika maton, satriyanipun maton. Awit menika ingin kedah kedulungan darah ratu. Lah tak kira wayu sing maton kuwi kok. Wayu maton niku ora ana. Sing domongi Togok, wayu kraton niku bocah sing kanggunan niku, bocah sing maton kok wayu maton niku ora ana. Niku saking eling kula. Satrio Tanjunganom Raden Abimanyu. Niku sing kedunungan wayu kraton. Nah mbok menawa kuwi Togok. Ya aku terno ya mbok ya Abimanyu. Lah nggih nek gelem bocah kok sampean ora. Saya nampa tuwa. Ah nek tese bocah kira-kira ya gek bangsane 12 taun kok. Yo. Sampean mangke sono malah sing ora. Ora Togok ora. Percaya karo aku senajan aku wanita aja tok gebyau ya padha karo wanita siji-siji nih. Aku wanita jujur kok. Sahiho. Luro. Flenyek iki. Aku cak mangkel e. Ya mending arahe jujur-jujur ngono kae mengak. Genah weru aku katok lepis e. Tinjan-injen kok. Oh iya. Kaya wong ngene kaya katokan lepis barang. Aku anggar ngerti katuan witaran sih joko aku ya kacamata terus nunggu ini bakul. Alah reko-reko wae ini bertengah tengah-tengah ini kono kuwi kalau kletak-kletik ngicipi tempe. Tak isek kaya nom. Wah, ngandak ke wayu mah ngomong ke tempe semua. Aku ternonggul ya Abimanyu mengkona ono popo aku sing tanggung jawab. Oh, gi. Ye monggo kulo dera kena yolong. Awak dewi toto dera ke gustimu. Aku ramenyang wae kok Kang. Wis ora menyang kepiye kok ya. Kudu menyang. Aku semelang nek kapirang. Ora. Sing tanggung jawab aku. Oh iya. Ora menyang kowe engko ora ana sing girong ku. Ya tak menyang. Bilung ya kudu melu aja banjur keri. Engko nggih, Mbak. Wong Rogustri kok menimbak ora. Janjane aku pomo melu wong ngono janjane ora ana gunane kok janjane Kang. Engko sabare aku yo nek ora melu cilaka. Ora melu 8 dina pitik kuntek.
Tak tenan to. Werna-werna sing diomongake kok malah ngandake pitik len. Ya wis ora apa-apa, tenang-tenang. Ada dicagak ngarep kae apa? Ya nek cemental mono ya syukur. Monggo Koko Prabu sesarengan kae ning Kang Rayu. Dodhaken Yai. Togok nuduke dalane minggi sendika. Rasa-rasake aku di kanca loro kuwi ora ana gunane. Lah ngerti sing diloni keloro-loro kaya ngene kaya sing melu kaya wis tentrem pikire wae ora. Urusan apa niku? Nek urusan urung kebagian le usul serone ora jamak. Nek ana urusan kesulitan kok wis ndomblong. Wong sing damuk iki kowe kok aku. Wong nek ora dong. Dadi anu kuwi ana keributan iki melu urun-urun apa kepiye prandek puno karepe apa-apa iki nunut apa-apa iki nunut ngeman duit. Ana montor ya nunut. Mangan ya nunut. Karep kula ni manjen nek jane ngaten ya sing dines paringane niku kula simpen jur bis-bisan niku dhewe lambe kanger wuh sak enake dhewe wae ora niat padha karo aku tok rok-rok. Ayo, awi tenan menjalo sapa karaya. Kanan kaya mengkene. Injenge toko karo bilunge padha wae. Niki wonten urusan apa kok jur kula damuk-amuk niku. Aku ki ketemu karo satriya jenenge Gatotkaca, dheweke ngaku yen isih sedulure Abimanyu. Lah pancen tesih. Nak sana. Banjur aku kon bali aku ora gelem dhewe bakal ngancam patiku aku wani jebul aku kalah tenan kok. Dari panjenengan kok arep menang karo Gatotkaca ning sewu kemukalan. Daya sampean menapa kanggo menang karo Gatotkaca? Aduh to sing balung wulting klet pancen aku percaya Gatotkaca mempeng. Darsari isih enom nggih. Isi nom turyo gagah tadi mempeng. Nah jane nggon kemempengan ki tak kira padha wae. Ayo para. Ayo. Kat padane kok Gatotkaca karo kekuatane tak kira ya padha tak kira.
mingkalan gon duit. Ara tenan e. Aku mah gar muni ngono kuwi. Makalah dhisik rombilung. Ya ngono kuwi pancen. Wong gak ngira kalap ya kok ngono kuwi ora. Bakal tak tamani kemanen kok monggo mawon. Prabu kae kerengan karo sapa to, Gok? Aku mesake banget Koko Prabu kok kaya ora oman papan. Ala musuh Gatotkaca tak elek kira nggugu mblubut kok. Jan ngantek lemes niku awake. Dipro-pro nek musuh Gatotkaca kalah kuat kok ya. Gatotkaca kene pun padha karo otot kawat balung sapi. Mesti kok ya sapi. Oh iya, Ding. Monggo anggere pun muni perang ngoten Gatotkaca wis kokot bisu. Kokot bisu ki apa? Kokot bisu ki pokoke gemang kalah ngono lho. Hawane ki mar kerengang wae. Kekuatane sing ngiring-iring ki. Boh pate apa kae kok. Nangger wong nangger mengkas-mengkis kok ngono kae. Ono Gatotkaca kok mengkas-mengkis. Sapa tau Gatotkaca? Oh ya ora nek Gatotkaca. Kowe iki sak enake dhewe wae. Lah mesake Kang Raka Prabu Anggana Dewa niku nek mangke awake kuluh-kuluh. Ajur nih kok mangkin. Aku selek-elek ora digugu kok seneng ae sok kumawani kok. Ah, tenan. Perang karo Gatotkaca ora kena dilekke ora leren ae. Lara kae sesuk. Wong kang yo lara yo ora sebo. Ah iya. Bakal tak belani Togok. Wah ampun, kalau belan-belani temen sama ini ya sora. Aku mesake karo Koko Prabu. Wah sama ini wong madon kok nyelon-nyelon tembak buat tengok-tengok apa-apa kok ya rigrigang ora. Lenggah kepenak kalau meresani rasa temelu temandang. Aku mesake, mesake nganti kaya bojone mesake akeh. Bojone dhewe lelegek-legek ora ana sing mesake kok. Gatotkaca mati mesake.
Nek sing lanang antek muta gedhe ora dipikirake. Iki sing wong ora gendah kowe. Rikala semono ngasta pusaka jemparing Kanjeng Kyai Bramastra. Lepas songko Gandewa tumomo marang Hanggen Raden Gatutkaca pindha katiuping angin kontal dawah wontring wengkon kraton Ngindraprasta. Si jemparing Gatutkaca kontal saking paprangan. Wah, matur nuwun Yai. Upami panjenengan boten ngelambung saking katebian kula kinten, ingeng roko sampun dados kuwondo pun tekem kan Gatutkaca. Iya, masa lumayan ya. Ya lho, apa? Wanita kene di pikir-pikir ki ya senajan wanita ning mungguing kahanan kaya ngene iki nek perlu ya melu temandang peperangan kok ya meso lumayan. Ara iya ta? Lumayan lumayan. Mulane kuwi nang ndi kuwi nggowo yutuyem. Jenengan apa para gawe iki tegese iki melu mang ndak kepengin kowe. Iki rebuka ngopo iki? Wong kula niki rasa-rasan ngrasani keng rayi niku kok nyembilung malah kon nggo Mbak Ayu niki rasa ora. Lho mbok menawa napa ora gawe iki men tumandang ngono. Kowe iki sing ora-ora kok lho. Nih ya aja dengkang nek kowe engko nggawa engko ndak simbah kuwi kepengen larang simbah kuwi simbah
Koko Prabu. Kados pundi, Yai? Mboten perlu menggalik wato yen wonten menapa-menapa kula ing badhe tanggel jawab. Senajan to kula sipating wanudya mboten badhe ajrih yen to wonten peperangan. Kula kinten saged ngrampungi damel. Wah, syukur bejo sing tonggok, Nun. Toto-toto. Diderake Yayi Patih supaya bisa tumuli ketemu karo satu sing jenenge Abimanyu. Monggo kula dereke.